sikil melu nekuk-nekuk. Kuwi ora ana. Oh ngono. Heeh. Mula dadi anak kuwi ora entuk wani karo wong tuwa, luwih-luwih wong tuwa wadon biyuh-biyuh kuwi kuwalate tenan, Gong. Ana sing ngibaratke wong tuwa wadon kuwi pangeran katuruning Wahyu Senopati pancen ora luput. Karana ing ripalungguhan iki ana ing Kahyangan Suralaya anane Wahyu kuwi mau durung ndak turunake amarga Gatotkaca durung jangkep sanggune anggone dadi senopati. Krana Gatotkaca isih nandhang raga utawa lara. Lah sak mengko Wahyu Senopati bakal ndak turunake marang Gatotkaca ning lumantar jeneng kita Kresna. Nuwun inggih Pukulun. Kula trimah lelantaran, kula trimah senadyan to namung dapur lantaran Pukulun. Iya nggih Kresna, tampanana iki wujude Wahyu Topeng Waja Kresna. Ulun pasrahke marang jeneng kita Kresna Maragage. Wahyu Senopati enggal wenehna marang Gatotkaca. Nyuwun pamit Pukulun. Lagi Jawawan sabda Horekang sumewa gegering pasewakan kathah samyonarka Simbah Guru aja kaget, aku Bambang Wisanggeni kang prapta. Wisanggeni katon semengko prapta kita ana apa Bambang Wisanggeni? Mangkene. Wigatiku sowan ana kene bakal takon babakan apa? Iki mau Simbah Guru kedayawan sapa? Kedayawan uwakmu Nata Ndrawati Prabu Kresna. Hanjur perlune nyadang kang sarta nyadong tumurun ing Wahyu Senopati. Nyadong wujuding Wahyu Senopati? Iya. Kanggo sapa? Kanggo kakang kita Gatotkaca ing Pringgondani. Wah, la iki. Ya simbah wenehke wahyune, ndak wulungake Wisanggeni. Weh lah kujurane. Wahyu dipadakne barang diulang-wulungke sakarepe dhewe. Oh alah Mbah Guru. Ing atase panjenengan iki pimpinaning para dewa ning kok gurusa-gurusu ki kepiye to ki? Karepmu janjane awas apa ora panggraitane? Ing atase Simbah Guru Simbah Narada lan dewa-dewa liyane ora tanggap apa wigatine Siwa Kresna anggone njaluk Wahyu Topeng Waja utawa Wahyu Senopati kang jarene diwenehke Kakang Gatut. Oh alah Mbah. Apa Simbah Guru ora pirsa? Pirsa apa Wisanggeni? Lho lah iki. Dewa nek kuwah-kuwah. Sumurupa ya Mbah. Wektu dina iki
Siwa Kresna ditangisi karo anake lanang Kakang Bama Narakasura. Kang perlune bakal kepengin ngalap tumuruning Wahyu Senapati. Minangka sarana dadi senapati angka selawase urip. Kakang Bama Narakasura babar blas ora tau duwe lelabuhan marang para Pandhawa. Dadi dewa sakayangane kene mau gur diapusi karo Ratu Ndwarawati sing jarene Wahyu bakal diwenehke ke Kang Gatut. Nanging sejatine bakal diwenehke marang anake dhewe, ya kuwi Kakang Bama Narakasura. Waduh kepripun Kakang Narada. Ngagenjang pragenjang Pak Pong dene negara wong. Welah dalah paribasan telek dibungkusi mripate dewa melek ning diapusi. Diapusi nata Ndwarawati si Kresna. Ning kene aku ora arep nyalahke sapa-sapa. Jer kabeh mau salahe para dewa. Banjur prayogane kepiye Wisanggeni? Wis pasrahno wae aku, Mbah. Tak tututane Siwa Kresna, aku njaluk pamit. Ati-ati Wisanggeni. Caritane satriya linuwih kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine. Iki anakku bocah bagus, anakku bocah jentara kang ngendhek lakune pun Ndwarawati. Aja kaget ya, Lo. Wisanggeni kang ngendhek marang lakumu, awit wektu iki aku duwe perlu. Aku duwe perlu sithik karo Siwa Kresna. Perlu apa, Ngger? Wisanggeni enggal matura. Wangsulana kanthi jujur ya, Wa. Iki mau Wa Kresna bubar saka ngendi lan arep menyang ngendi? Wisanggeni pun saka Ndwarawati bakal tumuju ana ing pringgondane saperlu niliki Kakangmu Gatotkaca kang lagi lara. Eleh prek. Ndak percaya aku. Saka Ndwarawati apa saka Kahyangan Suralaya? Ndwarawati, Ngger. Ndwarawati apa Kahyangan? Saka Ndwarawati. Yen Siwa Ndwarawati ora jujur, ora blaka, iki engko ana kelakon ana ratu ora kajen lho, Wa. Aja dikira Bambang Wisanggeni bocah wingi sore rawani. Yen sira mapan ana bebener ya tak ajeni ning nadyan to Siwa Kresna ki ratu ana ing Ndwarawati. Titi sing Bathara Wisnu nanging tumindake luput. Aku bocah nom kang wajib ngelingke. Tonyo raimu piye? Kosik to, kosik. Kok kowe njur nutuh karo wakmu Ndwarawati iki ketemu pirang perkara. Ayo ngaku dhisik. Saka Kahyangan to ki mau, Iya. Pancen bener saka Kahyangan.
Dwarawati nyang kayangan lagi ki mengko bakal ana pringgondani. Ya. Pitakonku sabanjure Siwa Kresna sowan ana kayangan njaluk kelawan pukulan Bathara Guru apa wa? Siwa Kresna nggawa apa? Aku ora nggawa apa. Ki kok anggap apa to wa? Ayo, aja kriyap-kriyip. Jane Kresna iki dina iki lagi mlinger kiblate apa piye to? Ayo. Kok wenehke apa ora wa? Kene tak jaluk Wahyu Senopati gawanen kene wa. Wisanggeni. Kepiye? Wahyu Topeng Maja utawa Wahyu Senopati tak gondeli Wisanggeni. Wah, lah ora kena digawe becik. Ayo, wenehke Wahyu Senopati. Tobat. Aku iki Ratu Titis Wisnu. Ora kajen mung merga diantemi bocah wingi sore. Nganggo cara becik malah nepuk mbun-bunane wong Dwarawati. Bambang Wisanggeni. Aja kok anggap Ratu Dwarawati jirih getih wedi mati sawangen apa kang katon. Sore wis ngejak adus keringet iki ya. Wis ngejak gegeran ambak bocah wingi sore kok kira aku gumun mbok kei sulapan sing model kaya ngono kuwi ya. Rumangsaku Ratu Dwarawati kok kaya bocah cilik. Dupeh Titis Wisnu krasa diancam uripe nuduhke siunge dupeh duwe pangwasa. Pangwasa kinarya gada. Lagi iso sak jurus wae wis mecahi bata turut dalan. Dikira aku ora iso madani kowe. Tokno kasektenmu Wisanggeni. Aja gembelo slahmu. Ayo tumplaken. Wisanggeni ora bakal gigrek wuluku salombo etan. Boy! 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 Ay! Hey! Oi! Oi!
Kopi mana kopi? Wut! Weh! Jawa ki ya. Wahyu ki ora iso digodhak. Apa-apa ki yen dioyak ki malah mlayu. Apa-apa ki yen dioyak malah mlayu. Siji wahyu, loro wong wedok ki ngono kuwi. Ning nek dinteni ngene malah biasane mapan-mapan dhewe. Sawangen wujute Wahyu Topeng Majaya Wahyu Senopati bakal tak uncal. Mbok sapa sing nrimo ya kuwi kodrate sing nampa Wahyu Senopati. Oh. Ayo, oyakan. Leng-leng ramyaning kang sasangka kumenyar
miskin tanpa siring halap ingkang omah mas ler muruping langit om takwan sarwa manik om Anakku nggir bocah bagus bocah gagah Gatotkaca warasaya nggir iki puniku Arimbi kula kowe aja mung meneng wae ndang mariyaya nang tanpa guna ibumu ngerti padhanging jagat lamun to ngerti anake lanang ora bisa nglawat Gatotkaca ndang warasaya nggir Arimbi ora usah nangis wae kamung kaya ora kurang-kurang anggonku golek tamba kanggo waras anakmu Gatot nyatane nganti tekan seprene durung mari mula tak jaluk Arimbi sabaro sare aja nangis wae Gatotkaca ndang waras yo nggir waraso anakku kulup Gatotkaca Kakang Mbok Arimbi kula suwun ampun ngantos hangelangut nemahi kahanan ingkang kados mekaten monggo langkung prayogi ndedonga marang Gusti ingkang Maha Agung murih kulup Gatotkaca enggal waluya jati temah nirmala. Tobat. Ora maido kok, Den. Wong tuwa kok ngerti anake lara niku atine susah niku ora maido. Mila tresnane wong tuwa teng anak niku ora winates. Sebabe apa, Truk? Pancen bener ngendikane para pinter, para sarjana sujaning budi. Wong tuwa karo anak ibarate kaya mripat lan jempolan sikil. Jempol sikil iki ibarate anak, mripat iki ibarate wong tuwa. Jempol sikil kok kesandung, mripat iki melu mbrebes mili. Oh iya, Ding. Ngono ya, Mas? Heeh. Mripat kok keculek. Jempol sikil melu nekuk-nekuk. Kuwi ora ana. Oh ngono. Heeh. Mula dadi anak kuwi ora entuk wani karo wong tuwa, luwih-luwih wong tuwa wadon. Biyuh-biyuh kuwi kuwalate tenan, Gong. Ana sing ngibaratke wong tuwa wadon kuwi pangeran katon. Saking gedene, heeh. Mula kudu uripe kudu tansah mbangun miturut apa kersane wong tuwa, luwih-luwih wong tuwa wadon. Ngono ya, Mas ya. Yayi Janaka kados pundi Kakang Mbok? Prayoginipun kula aturi nadhar kemawon sinten ngertos kanthi nadhar punika badhe andayani waluyaning keng putra pun Gatotkaca Kakang Mbok. Anakku bocah bagus warasaya nggir Gatotkaca mengko yen kowe kelakon waras bakal ndak gandeng tanganmu
ndak ajak sowan ana pertapan Saptawarga. Bebarengane Yang Mulyasa ngunjukke rasa syukur ana pertapan Saptawarga. Saya nambaya sreping swasana Kakang Mas Werkudara. Janaka piye? Monggo kula aturi nadar Kakang Mas. Wah iya. Yen pancen kaya mangkono, aku sak umur-umur iki ora tau nadar. Aku sak umur-umuring uripku wiwit cabang nganti cerapang, wiwit indil-indil nganti ondol-ondol Werkudara babar blas ora tau nadar. Wong nek uripe gegem ngono kuwi. Wong ora tau sedekah, Truk. Ha kok iso? Wong nadar ora gelem. Mengko nek nadar wedi donyane kurang. Aja ngono, jenenge kalah karo pakulinan kok. Sapa ngerti Ndara Werkudara ki ora nadar ki ana sebab musababe kan ngono to. Inggih menawi mekaten Kakang Mas, kula ingkang badhe nadar ya nadara. Gatotkaca yen to kuwe kelakon Waluya jati temah nirmala, pamanmu Janaka bakal nadar ngluwari sesajen upacara syukur kelawan kabeh para kawula ing negara Ngamarta. Gatotkaca warasaya nggir. Menapa dipun keparengaken kula nadar Ndara? Iya Petruk nadara. Ndara Gatut. Enggal waras nggih Den. Menawi Ndara Gatut waras badhe kula tanggapaken wayang 7 dina 7 bengi. Tanpa pedhot tanpa leren. Menika nadari Petruk. Mangkono. Nggih. Ndara Bagong kepiye? Menapa kula dipun keparengaken nadar? Nadara Bagong. Ndara Gatut waras nggih Den. Enggal sehat Gus. Menawi Ndara Gatotkaca sehat, Waluya jati temah nirmala, kula nadar kula badhe ngemis. Apa ana nadar kok ngemis? Ora apa-apa bentang waras kok. Monggo Kakang Mas badhe nadar menapa? Janaka kados pundi yen pancen mangkono aku bakal melu nadar. Yen Gatotkaca waras, aku bakal ngampleng dase Bagong. Endho no. Wong iso endho kok. Anakku nggir Gatotkaca aja mbebidhong atining ibumu ya nggir. Enggal warasaya nang Premara reh mangoswamya ngambrang. Kadi karonaning kaswasih ring marga memalakung. Ari sang ganda Mas Pratmaja leng-leng lalu mangulati. Surya mangrangsang wayah, Surya mangrangsang wayah. Umya samara wayahanto. Premara reh manguswamya ngambrang. Kati
Lo kita linuting kidung kadung kadereng amor memangun manah rahayu ayu wana tan agolong gumolong manadukara ora pangling iki Setijaya Bama Narakasura sing sowanana ing Pringgondani kok njanur gunung kadingaren kowe sowanana kene wigati apa Bama amit pasang kaliman tabik pisawanan kula sinapeta ing lodone Demawaing tawang towang paman Bimasena lan Bibi Arimbi nyuwun sewu sampun kagiat jroning penggalih mbok bilih sawanipun Bama ing Pringgondani menika kepengin tilik adi kula ing Pringgondanipun Gatotkaca. Manut dawuhipun Kang Rama, Kang Rayi Gatotkaca sakmenika nandhang raga daring antuk sawijining usada. Sareng kula tak yenaken wonten mriki tinemening jebul kabar menika kabar ingkang leres. Gatotkaca kok dereng antuk usada. Banjur bapakmu mapan ana ing ngendi? Ing Ripalenggan samangke Kang Rama taksih pados usada kagem waluyaning Yayi Gatotkaca. Syukur bagi sewu yen bapakmu isih kelingan karo Gatot. Yayi. Yayi Gatotkaca. Enggal waras Yudi. Iki pun Kakang Bama Narakasura, Kakangmu Trajutresna kang wis sowan ana Pringgondani kene. Yayi. Waras Yudi, waras. Jare calon senopati kok lara iki piye? Ayo tangi. Enggal waras. Yen siadi wis waras, bakal tak kanthi adu kaprawiran to sing balung kuleting kulit olah kadigdayan. Gatotkaca tangiya sing jejeg Yayi. Sing jejeg tangiya Gatotkaca. Lenglenging driya mangu-mangu. Mangungkung kanduhan rimang lirlina tanpa kanin yen tam tulus semengko sang Dyah Utama lah ing kono to wau anter panantang risang Bama Narakasura Ratu ing Trajutresna ingkang ngasung sumbaring satriya Pringgondani parandene risang Gatotkaca mung kendel kewala datan mobah datan musik dumadaning akasana cahya manter sak sada lanang kang manjing ana badane Raden Gatotkaca tuhu menika wujudipun Wahyu Senopati Gya manunggal dadi lan waluyane satriya Pringgondani. Ayo, waras Gatotkaca. Enggal waras Yudi. Bagus kowe wis mari kulup.
Iki mau tambane apa kowe wis waras nggir? Kula nggih mboten mangertos Kanjeng Rama. Ngertos sampun pulih otot bebayu kula. Syukur bagi jemurung kowe wis waras. Banjur sapa sing paring usada iki mau? Pun Kakang sing paring usada, Yayi. Sena Kiteng Kresna kakangku napa? Janaka Kula wonten dawuh tinimbalan. pun Kakang kang ngusadani kanthi lantaran tumuruning Wahyu Senopati Werkudara. Ngaturke panuwun tanpa pamawit saka Kresna kakangku kang wis dadi sarana Gatotkaca bisa waluya jati. Ngaturaken gunging panuwun wa. Iya Gatotkaca, Wahyu Senopati ndak jaluk saka pukulan Bathara Guru nuli tak uncalke mrene. Wis kinodrating jagat pinesti ing widi mbok menawa Wahyu Senopati kowe sing gayuh. Mula dadi sarana waluyamu. Cekak aosipun Kakang Dwarawati kang ngusadani Gatotkaca Werkudara. Aja percaya. Gelut neh apa piye? Ya ampun iki. Lah kok iso-isone kowe isih goroh lho, Iso-isone kowe isih goroh. Tak jaluk wong Werkudara aja percaya ya, wa. Pancen bener wa Kresna sing njaluk Wahyu Senopati saka pukulan Bathara Guru. Nanging sedyane ora diwenehke Kakang Gatot. Nanging diwenehke anake si Bama Narakasura. Ayo aja plentas-plentus. Ngakoni yen Siwa Kresna luput apa ora? Yen ora ngakoni kelakon tak gawe pirang-pirang dina iki. Ora wis anggene ora. Yo, aku ngakoni luput. Sepuranen aku ya pun tak sepurani. Werkudara iki mau Wahyu Senopati tak uncalke merga aku rebutan karo Siwa Kresna manjing ana badane Kakang Gatot. Satemah waluya jati temah nirmala. Saiki aku bakal takon karo Siwa Kresna sebabe apa tumindake Siwa Kresna nganti kaya mangkene. Aku merga tinangisan kelawan anakku Bama Narakasura. Kakang Bama kepengin dadi senopati. Ya. Aku kepengin dadi senopati. Kakang Gatot semono uga aku wis anggeni. Yen mangkono bakal tak adani Giri Sayembara. Sayembarane apa wis anggeni? Mbok Kakang Gatot, mbok Kakang Bama dicepaki panggonan sing jembar ana ning alun-alun. Ora entuk bantu binantu sapa sing menang jroning payudan, sapa sing menang sajroning sajurit. Ya kuwi sing dadi Senopati Agung Negara Ngamarta. Ya tak enteni ing jaba Gatotkaca. Nambah-nambahi gawean. Awake kesel malah dikongkon gelut. Awake kesel suwe ora tambon wong wedok. Malah kon gelut. Iki dadi senopati lho taruhane. Ndedonga njaluk donga marang wong tuwa, marang Si Barimbi lan Rama Werkudara. Ya karo kaca budalem tak sangoni pangestu. Bebarengan karo sintranging Samirana.
Muga-muga lanang juritmu karo waca.